Dah petruk lagi lah Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukum jalan tu jalebut bucut. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Pedro. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iya. Ga wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal kowe. Mburi. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Pedro ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal ganti bales. Durma ganti ati kala kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar milang bebalang ning nganti kala kalau ponokan wo asal derajat. Baru biar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenario ne kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora mati kula kan mungsa Petruk wae kalah pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi kula sumanggaken man kula sampun boten saged nglawat pejah kula man nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama tumbak disendal arit tiba teng sirah kula nek boten sirah kula sigar dadi loro untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? K.O.
Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah ki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil cilaka menan. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Ki, Man. Arep maju po? Seselo menapa? Selo. Mung suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean omong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono. Ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani, mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten mangga pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus nggodel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong. Ora minggat kono kono dhuwur wanca takon tusuk glandang negara dadi apa? Gong. Wacahe wudon diplatot. Oh iki wudon to? Wudon. Oh wudon kok ning dada. Ayo men atukule dhewe-dhewe kok. Neng apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar.
matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lan Petro kantong bolong ora minggat gretel nenggala dulung tak Baladewa mlayu aku ya mlayu sing arep musuh Baladewa mau sapa sapa e lho tak antil tenan cah iki sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa sapa lho cangkeme sapa tucukane sik to sing ngomong ra kowe to lho masa ora Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelik ana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye hah ora ngendon-doni wong wani ya nek mati nganggere dicas ra urip meneh padake HP ora nek kowe mati piye mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku mundur ya hati-hati lho Gong oke ora usah kuwatir Baladewa kok ngendel-ndelke ora bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati wis ta cerewet kowe iki kono minggir kono ya mati tenan aku iki nang ketoke Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro mboten nonton kowe ndeleke Petro nyotampanono blus aku kok ya dadak aleman to ya iki mau kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya wis men lah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adikku cah bagus Semer bedrene ye kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya Pak kowe iki jare dewa aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa nek kowe ora ngewangi karo aku mati Pak nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike Pak Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Karo aku ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara Pak. Weh sinuwun Mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho delok rupamu. Lho. Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng Johan. Aku iso dadi Baladewa to. Ah, ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jagat dewa wae. Ya jagat bae Tunggara. Petro.
Kowe iki ngopo kowe? Ayo cocok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedhasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi glele ya. Wajan iki gliyame iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Wedok kanong wonten dawuh sini. Mundura, pada ceceki raimu. Oh inggih ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang leganing ati wae. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panus paling jajalan. Wani ngembari mana-mana Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Ora guyu kowe ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Ayo, kowe arep ngapa? Wah. Manus maning jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra usah gleleng. Iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening aku.
Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wawi kula dherekaken ora. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti kono teman. Ora Bu, adeket kok ora Bu. Ora Bu, adeket. Kok Prabu Latri Kendel, kok Prabu Latri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan dawa nepsu ing kados mekaten menika. Dadah. Cocondolo satra padas mlayu lan Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil cekel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Kyai Prabu. Kyai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sama-sama Kyai. Ndereng sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atas Sina Kumandra Baladewa kembang karo Bagong lara atiku. Kok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Wenendang Loro Temon kok Prabu.